يا حبيب القلب يا خير البرايا يا لي جئت بالحق رسول الهدايا يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يوم الولادة وعلى آله وأصحابه وأزواجه كالبداية بسم الله الرحمن الرحيم جميع التابعين والتابعين من تبعهم بإحسان الدين بسم الله الرحمن الرحيم الأئمة الأربعة من المتقين والعلماء الأربعة من المعتصمين وعلى الكرم والسرين وأهل الطاعة أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم سيداتنا الصوفيين من مكان الشرق الأرض إلى مغارب الأقصى جميع التسعة سولهم أهل شاكين داسيبين ما إلى أرواح هذه البلدة ما شايف هذه الخاص منهم بحاطب وسن إلى أرواح من عمر هذا المصلى والعابدين في المتصدقين سابقا ولاحقا وسن لرد من شيخنا ومن شيخنا إلى أرواح الوالدين لديكم خاصة أمواتنا أمواتكم وأموات الحاضرين خاصة أموات المسلمين عامة سن إلى أرواح الشيخ زين الدين بن نعيم والمالي داري هل أسألك الشيني أشافي وسن إلى أرواحي الشيخ محمد النبي محمد نبي الله الثاني وصوله ومشاكه أن الله ذا شمر رحمة المغفرة ويعلي درجاتهم الجنة يعيد علينا وعلى بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم معروفة أخرى ولحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين آمين قال من بقل اسمي وسكن بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم لا حول ولا قوة Alhamdulillah. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa adam barakatihi amin. Wa syu'batu tawi cabangi iman. Ar-rabi'atu kang nomor 4 wal arba'una lan 40. Cabang iman sing nomor 44. Ikuman udhamil muslimin nyegah ngino piro-piro wong Islam. Oleh ngino fi hadratihim ing dalem sandinge muslimin waktu ana wonge. Awaibatihim utawa ing dalem nalikane ora anane muslimin. Cabang iman yang ke-44. Larangan untuk menghina merendahkan sesama muslim ketika dia ada di depan kita ataupun dia ketika tidak ada di sekitar kita. Qala dawur sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihasbi mri'in iku wis nyukupi nang awa-awaan minasyari saking kaoloan ayuh kira utawi yento nginoaken sapa si imriin akhahu ing dulure imriin al muslimah kang Islam kulul muslim mutai sekabane wong Islam alal muslim ing atas wong Islam kang liya iku haramun haram apa damuhu getine muslim wa maluhu lan bondone muslim
wa irduhu lan kehormatane muslim. Wal makna utai maknane hadis iku yakfi nyukupi al insana ing menungso minal qaba'i saking pira-pira kaoluan apa ayastahqira yen to nganggep asor sapa insan bi akhihi ing dulure insan al muslimi kang Islam oleh ngrendahno li fakirin krana fakire au ghairihi utawa liyane fakir nasabe ilmune fala iku moko utawi kang pantes iku ta'zimuhu ngagungno akhahu akhihi al muslim wa ikramihi lan wa ikramuhu lan apa mulyakno akhihi al muslim fajami umma moko utawi sakabehane perkara yudhi kang nglarakaken apa mal muslima ing wong Islam iku haramun haram iraqatu damihi iku haramun haram iraqatu damihi rupane apa iku lho ngilekno getene akhihi al muslim wa akhdhu malihi lan ngalap nyolong utawa ngrampok ngalap donyane akhi al muslim wa zammihi lan ngino wa zammuhu lan ngino akhi al muslim fi hadrati ing dalam sandingi akhihi al muslim au ghaibatihi utawa ing dalam ora anane akhihi al muslim ajarane akhlake wong Islam ne kaya ngeten termasuk rukune iman, termasuk rukune iman, cabangi iman, sing nomor 54, ojo sampai wong Islamiku merendahkan wong Islam sing liya. Kanjeng Nabi dawuh cukup dadi tandane keelekane wong lek wong iku wis gelem ngrendahno dulure sing Islam. Dadi sampean lek ngukur bagusi wong wis sak repot-repot. Ojok didelok ibadahe, ojok didelok. Pokok lek wong iku kok gelem ngrendahno dulure sing Islam, cukup wis ojok dimeloki wong ngono. Terus Kanjeng Nabi bihasbi mri'in minasyari ayuh kir'ahoh al-muslim cukup dadi tondo ka'elekani wong Islam wak wasiji wong lek mancen wong iku wis gelem ngerendahno ngeremehno dulure sing podo Islam kullul muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Kabeh wong Islam iku haram getine kanggo wong Islam liya. Haram bondone kanggo wong Islam liya. Haram dirusak harga dirine oleh orang lain. Ojo gampang-gampang mateni wong. Ojo gampang-gampang nyolong ngentit dunyane wong. Termasuk wong ngentit wong korupsi. Bantuan. Bantuan pertanian dikongkon tutuk nonang wong Islam iku hae wong Islam dicolong. Haram. Ngono malah seneng. Bantuan corona. Oh. Sehingga wong ndak lara ndak duwe corona diwara corona, kate dibadok bantuan. Haram. Kok ana wong Islam disebar-sebarno kaelekane liwat HP. Harga dirine sampai hancur, haram. Lu sampe niat nuturi aja liwat HP.
Ojo disebar-sebar lewat HP. Iku merendahkan niku. Mangke nek cabangi iman iki wonten. Lek wong pancen nasehat iku sing genah, pedepen tuturono. Kaya kiye-kiye sepuh iku. Ana wong salah pidato dinyangi, dituduhi. Iku lebih mengenah, lebih berkesan nang hatine. Tapi lek sampeyan ana wong salah diviralno liwat HP, terus terang. Lek ndelok niki akan menjatuhkan harga diri. Kecuali lek pancen wong iki bahaya. Nak kena dihilingno rupane, nak kena dihilingno secara baik-baik. Krono bahaya, bahaya nang akidah, bahaya nang ajaran Islam. Oleh. Lek wong iki sik kena dihilingno, merasa kepreset, ojo. Niki lak usum ngoten. Ojo sampai ngeremeh-ngeremeh no, itu repot kan. Kadang maknane hadis niki dimaknane nang Syekh Nawawi wal makna yakfil insan minal qaba'i yastahqira bi akhil muslim li faqrin aw ghairihi. Dulure padha islame boleh fakir diremehno. Kanjeng Nabi mboten terima. Kok boleh ndak duwe nasab diremehno? Ojo. Kok polae bodoh diremehno aja. Fala ikta'zimu wa ikramhu. Sing pantes nang Islam iku agungno. Iku nyekel, iku ngendeli iman, dek atine no iman nang Gusti. Niku termasuk sik umat Kanjeng Nabi. Aja direndah-rendahno, mulyakno. Niki ajaran Islam niki sae niki. Mangkane Kanjeng Nabi niku diutus di Arab. Wong Arab niku asale orang yang paling terbelakang bangsa Arab. Begitu ana Kanjeng Nabi bersatu iso dadi mulya. Sampai Kanjeng Nabi dawu, "Ahibbul Arab li hubbi." Cintai orang Arab karena cinta aku. Inni Arabiyun, ahibbul Arab, inni Arabiyun. Wong Arab niki dijunjung koyo ngeten nang Kanjeng Nabi. Niki Kanjeng Nabi nggih jenenge basyiron wa nadhiron, yo ngekeki kabar bunga yo meden-meden. Begitu waktu haji wada terakhir Rasulullah wis pamitan. Niku langsung wonten dawuh, "Inna nabiyakum wahid wa inna abakum wahid." Wa innahu la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li aswad wala li ahmar ala aswad illa bittaqwa. Sesungguhnya nabi kamu adalah satu, yaitu Nabi Muhammad. Dan sesungguhnya bapak kamu satu, yaitu Adam. Maka ketahuilah sesungguhnya tidak ada keutamaan bagi orang Arab atas orang ajam yang bukan Arab. Jangan sampai merendah-rendahkan. Maka sesungguhnya tidak ada keutamaan bagi orang yang berkulit merah, kuning, bagi orang yang berkulit hitam. Illa bitaqwa. Innama akramakum indallahi atqakum. Tapi kula kali panjenengan ya kudu cinta nang wong Arab. Krono niku bangsane Kanjeng. Krono Al-Qur'an ya bahasa tapi kula kali manjing nyeritakno sejarah Arab niku mboten masalah opo anane. Bangsa Quraisy niku diceritakno wonten kitab Al-Mustatrab. Sing paling sombong teko Quraisy niku Banu Makhzum kali Banu Umayyah. Wih. Lek sing teko Arab, golongan Arab sing paling sombong Banu Ja'far bin Kilab kali Banu supe kulo Abdiddar bae Bani Zaroroh bin Abdiddar no. Kali-kali pokok lek wong ajam
sing diceritakno cuma raja-raja Persia. Raja-raja Persia iku dianggep liyane awake niku budak kabeh. Dene iki kan cerita ngeten iki mboten ngengken benci nawaram ndak oleh neraka sampeyan menjenengan. Ya tunggale cerita Ka'bah niku Mekah. Kan wonten syair, ma antia makatu illa wadin. Syarrafatillahi ala syairil biladi. Engkau ini wahai Mekah, opo? Kamu ini cuma satu lembah. Syarrafatillahi ala syairil biladi. Dan kamu ini dimuliakan oleh Allah. Kita harus memuliakan Mekah karena Mekah dimuliakan oleh sampean tingali cuma satu lembah jurang. Malah Ka'bah niku ana iso dewi. Rusune ya kaya ngono tatanane kaya ngono. Wong kula ge tau mriko. Ma antia makatu illa wadin syarrafakillahi ala syairil biladi. Lu ngarep sing kaya ngoten. Enggak iso ngatur negara ngalur ngidul perang tok. Begitu ana Kanjeng Nabi. Siso mul mulya. Jadi tiang Arab niku sampai diceritakan wal fakhru wa innahat anhul akhbar an nabawiyah ngoten di kitab Al-Mutsahharah niku wa majjadul ukul az-zakiyah illa annal arab kanat taftakhiru bima fiha minal bayan toba'an la ta'alluman jibillatan la ta'alluman walam yakun man yantiku bifadlihim illahum walam yunabbih ala manakibihim siwahum. Wong Arab berarti gampang ngeremeno wong meskipun berbangga diri niku bangga-banggaan niku aku iki lho nasabku iki lho turunanku iki lho donyoku iki lho berbangga-bangga begitu itu meskipun dilarang oleh Al-Akhbar Nabawiyah oleh hadis hadis Nabi kata kan ndak oleh niki merendahkan orang lain dan meskipun wa majjadul ukul adzakiyah akal yang waras ndak seneng delok wong gendak mboten seneng ae. Tidak akan suka melihat orang sombong yang suka meremehkan orang lain. Tidak senang. Illa annal Arab. Tapi aja benci nang Arab lo sampean. Niki cerita apa ono? Ono ni. Illa annal Arab kana taftakhiru. Bima fiha minal bayan. Toba'an la takalluban. Tapi orang Arab tetap memplokramirkan diri. Gak ana uang sing cerita keutamaane, awake dhewe cerita. Ndak ada yang bercerita tentang manakibnya sendiri, dia sendiri. Niku apa tobaan la takalu. Pancen tobe ade wong arah. Jibilatan la ta'aluman. Ya memang tobe ade dudu teko dibelajari. Lek wong Jawa kan dibelajari ya. Nak, kon iki anake jenderal, nak. Lek mlaku kudu ngene. Lek petuk wong ojo salaman kon, ketok gayae. Iki belajar. Lek wong Arab pancen tobeate. Mangkan lelok nong Arab kok tawaduk, kok hebat. Wah. Dadine hebat. Tiro siki Asrori almarhum. Ya Asrori al-Ishaqi. Lek ana wong tukaran perselisih kok padha arepe ojo dipelang. Angel. Tapi lek musuhne liyane wong Arab sik iso, padha mesti wong Jawa. Lah dimulyakno nang Gusti Allah. Ya kudu mulyakno kula kali sampean. Lah coba. Tapi begitu dimulyakan orang Arab niki, ilmu sing akeh mewarisi ilmu Rasulullah zaman tabi'in niku akeh sing mantan budak. Dadi wong Arab enggak iso. Kate dak ngaji dak iso. Nang liyane bangsane. Bayangno keadilan niku Gusti Allah nggih. Sedangkan ilmu itu yukta walayakti. Ilmu itu ditekani.
Ndak oleh kon nekakno wong ngono nang omahmu masih kon mulya. Ngeten iki dadi wong mulya niku pancen dimulyakno Gusti Allah. Duduk krana pancen awake iku mulya duduk. Sampeyan enggak oleh protes. Ini sejarah ngoten lho. Enggak oleh protes. Mangane dhe Rasul Sayyidina Umar kehancuran Arab ketika dipimpin orang yang tidak pernah apa menemui zaman jahiliyah dan dia tidak punya kekuatan dalam agama. Hancur teman. Begitu mari Khulafaur Rasyidin. Wateke tiang Arab niku balik mali. Mulai fanatik nasab. Dadi Banu Umayyah rumangsa paling mulia, Banu Abbas mulai lemur. Mangkane Islam niku jaya teng Kanjeng Nabi dikasep. Napa? Teng Kanjeng Nabi wis diceritakno bakale Konstantinopel niku sing di Istanbul niku akan ada yang menaklukkan. Ternyata bukan orang Arab, jadi ku dinasti Utsmaniyah, Sultan Muhammad Al-Fatih. Jadi kadang bondone awak ngenyek wong niku ada kalanya. Yo krono awake ganteng utawa ayu lek wedok. Ono kalane krono akeh dunyane ngremeng-remene wong. Kan ono wong sugih niku nggih. Biyen niku jaman kula sik Joko-Joko niku arek sugih-sugih niku sombong-sombong. Wis kate rabi njaluk arek ayu ngono. Ono sing ngomong polae napa? Misale kate dijaluk wong dak duwe ngono. Kok cok macem-macem. Aku lek katene ngrendahno wong dak duwe iku dak kira entek ban siji ya wong ngono. Dak kira entek bane truk siji aku. Lek karo kate bersaing karo Agus karo Dowo dak kira entek ban siji aku jane. Ini kok ngeremehno wong. Ono kalane mergo ilmune. Ilmune kedhukuran no. Rono-rono ditakoni wong rono-rono diundang wong metu. Lah terus kadang ya krono nasabe. Wis nasabe dhukur kok. Niku wis menungso niku ngoten. Corone ya napa? Ya diketahui bahwa semua itu adalah titipane Gusti. Lu sampean niku ana sing dikeki nasab. Kok ana sing ndak dikeki nasab? Kak ndodono tok sampean niku. Wah, aku dikeki mulya nang Allah. Lah meneh padha duwe nasab kabeh sapa sing kate hormat nang sampean. Ngoten lho. Ini satu nikmat. Ana sing alim, ana sing bodho. Lah alim kabeh sapa teng ngaji? Dadi kabeh niku dipandang yo nikmate Gusti Allah. Krono aku duwe ilmu iso mur uwong. Krono ana sing gak ngerti. Dihormati sing gak ngerti ndak diremeh-remehno. Gelem ngaji Masya Allah. Makane al-alim wal muta'allim syarikan fil ajri. Wong alim sing muruk karo sing belajar itu jadi satu dalam pahalanya. Ndak ono bedane karo Kanjeng Nabi. Ojo sampe ngremeh-remehno. Gak ilok. Lah saiki wong Jawa niku kate cerita bapakne ngono. Nuwun sewu, misale kados keluarga besuk Mas Aris niku. Wong Jawa. Niku cerita misale wong ndak kenal panjenengan sinten? Kulo Muhammad Aris bin Kiai Haji Muhammad Subadar. Lha niku kan sombong lek. Tapi lek wong Arab mboten niku biasa. Adat sejeng sapa? Misalnya Yasin bin Habib bin Al-Katiri. Ndak apa. Tapi lek wong Jawa ngono iku ndak biasa. Wah, kakek macem nduduna pola enak kiai ta. Adat itu tidak sama. Mangane disebut kita mustatrof niku.
Nge. Walam yakun. Napa? Ndak ana wong sing gelem nyeritakno keutamaane, diceritakno dhewe. Mangane sam leke sampeyan niku ana negara Arab kok kate gati pemimpin nggih mboten saged. Niki cobaan. Sampeyan njuk sampe ndak nrimo. Dadi awak wong Jawa masih diremeh-remehno. Ya wis ini. Wis sabar ae, kadang ya ndak sabar ngono. Ati uang niku memang ono sing watake ngoten bagi Gusti Allah. Tapi dikei mulya. Berarti murni sing mulya niku Gusti Allah. Berarti sama ndak gawok-gawok. Gusti Allah wis dakwa tilkar rusul faddalla ba'dhum 'ala ba'd. Kabeh rusul-rusul iku utusan-utusan Gusti Allah tilkal rusul ba apa faddalna ba'dhum. Aku jadi Gusti Allah. Akulah yang memberi keutamaan di antara satu antara yang lah. Nabi Musa dikai keutamaan gini, Nabi dikai keutamaan gini. Sahabat nggih ngoten. Mangane kula kalih panjenengan lek ngutamakno nabi, ngutamakno sahabat, kudu nurut nang panduane syariat. Kaole karepe dhewe. Hati sampean lek dikai sugi, ya wis pikirin dhewe, hati-hati dhewe. Menjen wong lek wis sugi niku pede. Aku delok kanca-kanca kula sing sugih duwe penggawean. Njaluk iku kate rabi pedene ndak lumrah. Kaya pasti diterima lho, kan ngoten iki. Wis anu wis. Anake sapa iku? Tak jaluk dhewe wis. Saya akan hadapi sendiri. Awake dhewe kondo, pekerja apa? Oh, saya jadi manajer pabrik ini. Ya gampang kan. Lah sing repot kaya Aiman, Rusdi. Ndak pati pede kate njaluk gelem ora pendak cek ayune awak yo seneng. Ndak pati pede. Yo Pak, duwe BMW Aiman yo. Yo. Cak harus diki duwe tuku emas telu ngono. Oh pede. Waran wis waran Ahmad terus dibangilan punya tuku emas abadi telu. Wah, wis. Akean wis 99,9% masuk. Aiman yang ngono. Tapi begitu Sulai Aiman, jenenge Aiman api. Apa nyambut gawe ini? Dodolan kacang. Waduh. Cik, pikir-pikir istikharah dhisik ya rene. Aduh, istikharah. Ya sing sabar, Man. Ya apa Gusti Allah gawe ngono? Kaya dawa, ya rada repot-repot titik rak mayune sini wis. Nggak tambah suwe, tambah kuno, tambah antik, tambah larang. Hati koleksi akhirnya. Tapi kadang ya diuntungkan. Pola ini apa? Wonten dawuh wan nafsu ida mudihat wasakot. Uang ini gue lebih dipuji tok. Akhirnya hati ini iso kelek. Malah oh aku iki lho. Metu sombong, metu ojo. Tapi lek uang niku wa nafsu idza dzummat. Tapi lek sering dinyek uang, direndahno uang, taharat. Atiku malah bersih. Tetapi kula kali panjenengane senengane ya dipuji. Masih daloman dipuji lomane lho seneng. Gobloke menungso dek kono iku. Kadang sok-sok ya wis dak duwe nasab, dak duwe ilmu. Polai cedok nang habaib, wong-wong diremeno kabeh. Aku yo orang yang paling cinta kepada habaib, lele konda. Oh cedok karo kiai-kiai. Lah awakmu iku sapa? Dadi orang dekat dengan orang besar itu geloken krana Gusti Allah iku mandang ati kula kalih sampean. Lek atine sampean gara-gara sombong, lereno wis. Mangkane ulama sufi niku mengatakan, jika kamu beribadah dengan sholat, dengan puasa,
Kok tambah hatimu tambah sombong, tambah seneng ngenyek uang, lereno poso, lereno sembahyang sunat atau sembahyang fardu lho. Tapi coba alihkan, coba sampean nyuruh ngo sampah di tengah jalan gede, ngilang no atine sampean sing som. Coba mikulo sayur. Ojo koncoan wong gede, koncoan tuwo, koncoan aiman. Nanti wong-wong agar hati kita tidak merasa besar. Selain kadang lek koncoan wong gede-gede ku kita memandang nikmat kita itu sangat kecil, malah kurang syukur. Di sisi lain kadang nekakno sombong. Megedut. Nanti deloken bagaimana pergaulan Anda dengan siapapun, ya apa nang atine sampean? Kok nggarai sombong? Waduh aku kanca DPR DPR. Iki kok DPR kok aku kenal. Gubernur wis biasa. Iki aku fotoku lho iki. Fotoku kula nih karo gubernur, karo waduh sembarang karo sapa. Kadang kok moro merendahno ngina orang. Lebih baik sampean koncoan aiman, koncoan duo. Karena apa? Allah melihat hati Anda. Meskipun jasad Anda jejer karo gede-gede, tapi hati sampean sombong, Allah enggak arep. Jadi jauhilah sesuatu yang membuat kita itu menghina orang, merendahkan orang lain. Hindarono. Berat. Mana sing duwe bondo ilmu, duwe bondo ganteng, duwe bondo dunyo, duwe bondo nasab. Niki duwe bondo untuk mudah ngerendah wong. Naudzubillah nggih. Nanti cukup pun. Sampai lain delok ya iki wis kaya kanjeng Nabi hasbi hasbi mriin. Minasyari ayuh kira'ahu al-muslim. Jadi ojok sampai wong Islam niku dilarani haram ketini sampean kampleng, sampean tunjuk, sampean colong donyone, sampean entit donyone utawa kehormatane. Ojok wong dirusak kehormatane. Makanya Gusti Allah itu enggak ada sifat asatar, ahli menutupi aibnya orang lain. Kita pun juga begitu. Oh, cok wong lek wis ana eleke diumbar-umbar. Haram itu menyangkut harga diri orang lain. Ojo dihancurkan. Lebih berat wong niku lek sampean pateni, sampean rusak harga diri ini. Melas uripe. Islam boten seneng ngoten niku. Yo ngaji ngeten niki penting kanggo kula kali sampean. Kula ngejak sampean ngene iki wis. Lek umpamane sampean kula kali sampean dikeki nang Allah model kaya ngene iki iso mulyakno. Nggih, nang dulu-dulure podo Islame iso ngegungno. Oh. Ndak kira ndak dadi wong sing ndak berharga jenengan pasti. Wong seneng kabeh. Lek sampean mati padha masyaallah iku sopan, seneng. Ngoten nah. Tapi lek sampean sombong suka menghina orang lain, merendahkan orang mati, waduh. Wis kuburan kaya corona mari wis karuan jarene. Asem resem sombong ya. Niki sampun isa nggih. Terusaken nang rebone malih keranten niki bari tahlil marhamaten. Wallahu a'lam bishawab. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amitna bi tariqatihim muafatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa dinal husna bihurmatihim amitna bi tariqatihim muafatihim minar fitani. Rabbi fanfa'na
ببركاتهم واهدنا الحسنى بحرماتهم وأمترنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستودعك ما علمتني وردته إلي عند حاجتي إليه ولا تنسني يا رب العالمين. اللهم إني أستودعك ما علمتني وردته إلي عند حاجتي إليه ولا تنسني يا رب العالمين. اللهم إني أستودعك ما علمتني وردته إلي عند حاجتي إليه ولا تنسني يا رب العالمين. الفاتحة.